tawon. Aman ya? Hah? Merembet mepet mepet kayu nih gue. Di dulu, saya ngetop. Tawon guys, bagi sangat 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 marah top hujan gini. Tawon kunir loh tray. Wah, tawon kuning ngomong top ya sak selalu mendupan kayak jenuh. Wah, ancang-ancang mengarah ngentop iki wisan. Iya muduk. Nek gak muduk kentop sisan iki. Ya iki. Daripada melok ke kentop. Piye iki mutuke le? Rono sik mancen rono sik lho. Piye iki? Lek kembang le. Lek kembang. Wah, modele kuwi koyo tahun ndas lho.